Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah nggih pemirsa. Alhamdulillah wis ditoto jajane. Iki Mbak Indah tumbase teng ngene langgane biasa niku lho jajanan ginsang nggih. Ditata nggih. Aku tak ikut. Anu ning Bapak Mbak Ces. Ya Allah, matur suwun Mbak Ces. Hadir ya Allah. Mbak Dewi, Mbak Jessica, wis pokoknya podo hadir. Alhamdulillah disempatkan waktunya ya Allah. Mbahnya Mak Jah nih dikontrak. Monggo Mbak Dewi badhe mahrib rumiyin nggih. Monggo. Nggih monggo. Iya, Mak, wis ero. Iya, bar ijik mangkoke. Bar ijik ning kono ning pancuran kono, nggih. Menata-nata. Alhamdulillah nggih tadi berkatane sampun beres. Acara tasyakuran, Kinara, Papa Pipis, Pis dan Ibune Ninoe Mama Serondeng. Hari ini ya nanti insya Allah jam 9 malam berkumpul untuk boten kelihatan kok Mbak, boten kelihatan Mbak Lupi ya. Mbak Lupi boten kelihatan. Boten kelihatan Mbak, miring aman. Hari ini mau berangkat umroh bersama dengan Smart Umroh yang dulu agennya itu yang pernah dipakai Intan, Mbah Yi sama Bu Yuni tahun 2024 dulu nggih. Mugi-mugi Mbak apakno nduk kuwi? Apane sing diukur? Oh, diukur. Terima kasih ada Antipong, Antiwa, ada Om Al. Dadah. Lah dek dolanane panci kuwi piye? Dah. Tingginya berapa, Nduk? Nduk, tingginya 80. Lah kok kacek sithik mbek mbae? Mbae 150 piro ya mbae iki? Awas. Tetet. Mau wis ndang. Mak Jah. Awas Duk. Mari ini genten-genten kok, Duk. Anu dicelok Mbak Repa sebentar, njarono sik. Ku ning kono nek susah manuk cacit manuk susah manuk ning kono. Iya, Nduk ya. Nah, wis kae. Wes kadulanan mbek Antipal kan lho, sapa jenenge Kinara? Ninoy dolanan karo Antipal lho, cowok cantik mampir sae. Main terus jangan disakiti lho iki lho. Hadir. Kecape. Sambal kecap. Brambang goreng. Mbak. Iki anu kesayangane Ninoy. Antepi. Nah iki Bu, iki wis masuk keluarga. Kakak. Nah iki Mbak Menteri jangan disakiti nek iki. Sakiti mawon mboten. Aja. Meling-meling ya. Apa itu sakit hati? Menata-nata ya. Rara Ih. Nak tak bantu nak. Yo, dibantu ya cari entong. Mau yang kamu beli tadi nunggu Bu, saya. kula aja ngene lho. Eh.
Kalau baju kalau entong. Golek entong dong. مرحبا
Kaduan. Estafet guys. Jreng. Tuh, naik sampai rumah. Oke. Ya Allah, mboten napa-napa Ibu. Nggih, estafet guys namanya ini. Soto estafet. Kok nek kono wis mandek berarti wis kabeh. Iya. Iki bagian pawone iki. Bersama Mak Ati nih. Esok sampai bunyi Mak. Iya Mak. Kalau terus dijauh ki maksudnya kenapa iki? Mak sapa? Oh iya, Mak kabeh ya ki jerane. Iya. Mak Iya. aku gak ero nek iki mak sapa ya lek iki sing ijo-ijo Mak ya ya. Apa? Biasanya aku nek nyelok. Duh. Kayak Mak Pah iki. Tapi biasanya aku nek nyelok jenengan Mak Pah. Iya. Mak Pah aku udah ngono pede Iya. Mak Jas saiki. Halo. Terserah aku Mak Terserah. Jas. Nek karo tak kon kayak bubur kok jenengan. Ngantek nyeluk mak pah neh kayak bubur jenengan. Ya ora iso aku Mak. Kayak nesu ki. Ini dapur ki. Tadi ada 70 piring guys. Ada orang kopi berapa bos? Ngombenya lah. Ada. Ada, minumnya pas ning kono, Mas. Minumnya ning kono. Kurang Kurang. Waduh. bar. Pak Jess. Ini mau anu terus kan memang. Tiga sih Mas. Siapa Om siapa? Om Sur. Oh iya. Om Sur? Ya. Antifa. Siapa? Antifa. Ningali Om Sur. Ya. Antek ya. Nggak tahu. Maaf ya teman-teman. Kancane aku re. Guys, tak dono guys Deni Batang Mak Sri. Iya. Pada maaf teman-teman. Nek tak dulu ya. Nek Pak yang berbuka no. Wes ini ki wes nek bermaang wes padha merokok semuanya cowok-cowok. Heeh. Alhamdulillah ya acaranya Boleh bisa Bu. Bisa Bu. Jadi mana? Orang-orang.
lainnya pada beberes teman-teman, mulai dari cowok dan cewek. Seperti dulu. Hah? Iya. Sorry. Masya Allah cantiknya. Iya, repa 20. Repa bunda. Iya, Mbak, jambaknya, Dok. Jadi deh, keluarga ke. Iya. Ada ini, ada ini. Wes berkumpul membersihkan teman-teman. Mendem apa tidak nanti? Mendem itu kepalanya pusing, Le. Clear gitu. Kamu kasih kacang. Kira-kira mendem apa enggak ya menurut saya? Mendem apa enggak, Le ya? Enggak ya paling ya. Ada seriusan loh. Ya, alhamdulillah ya, Bu, ya, cara penarian lancar. Amin. Mungkin perjalanannya keluarga kecil Mas Dimas saya, Mbak Indratif dan juga Genduk Dinara, penaringan lancar, budal mulai pinaringan selamat, pinaringan sehat. Jadi nek awake sehat, iki lancar. Bisa medun apa ora, Le? Awas nek jatuh. Nek jatuh bisa medun apa enggak? Bismillahirrahmanirrahim. Nanti kondor kamu. Jangan begitu nanti kondor. Ngecah lanang jelok-jelokan lagi. Guys, kita podo ngerokok, guys. Pak, boleh ini Pak. Lagi join Pak. Pripun Pak? Pak iki urusan iki tetep Pak. Undang-undang mae. Untung Pak iki cek Sehat. Waduh. sehat tenan toh. Sehat. Wis atas. Ini dikasih ngatur Pak ya, Pak. Pak ini Mas, yo lali. Rokoknya wes ampun. Yo blong. Wis kira cansi. Rokoknya sampun, Pak. Untung wong Pak. Nggih, Pak. Wis pakai Pak. Pak lali mesti jen sing eling. Nggih, Untung ya Pak. Rokok minum. Nggih. Anu mbok padha saling mengelingkan. Rokoknya mau sampun Pak, ngono ya. Sampun Bu. Minumnya Pak dadi iki sapa meneh sing kurangi Pake nang glondok Pake sing bagian untuk melengkapi ngono kuwi. Ngoro rene. Aku tak pikir pecah. Tak ono pecah dimam kabeh Nggih. pikirane urung. Dereng tok ibaratnya. Tok kono-kono. Terus Pak, pokoknya matur suwun Iya, nggih Pak, banyune mugi panjenengan sehat betul terus. amin. Iso golek iso. Ngono. Kene lho. Ora tenan nduk makan nduk. Rokoknya pripun Pak? Wis dikemas Pake. Saling melengkapi
lali kok ngelek. Ngono mbok berbahagialah nduk cek keturunan. Wong tuwa wis enek sing seumpamane sing kurang lali. Lengkap lho. Tesik. Alhamdulillah. Wong tuwek ujek urip mbok wis mati. Pak kudu dimulyakno. Amin. Insya Allah semulyakno kedua orang tua. Insya Allah bakal ditoto uripmu karo Gusti Allah. Amin. Wis to. Kunci urip. Betul, setuju. Pak karo Pak E. Ini asif. Ya kuwi ya memang ya kudu kuwi kuncine. Kudu diketi imbangi uni astajib. Ya, meminta kepada pasti akan kudu. Tapi kudu istiqomah. Ora bar kowe. Nggih, cus sik. Cus.